Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa barakati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddas sallallahu sirral masih wa syair kasih wa syitik syana wa syamasalan Suyuti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi karamatihi min al-ilmi wal khair fid dharain. Amin. Fadilatus shaumi utawi iki iku keutamaane puasa. Qala dawuh sapa an-nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala wis ngendika sapa Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala, asomu utawi puasa iku li keduwe ingsun, wa ana utawi ingsun iku azzi bakal males sapa ingsun bihi kelawan saum. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda berupa qala Allahu ta'ala asaumu li wa ana azzi bihi. Berarti hadis ini adalah hadis qudsi karena yang berkata adalah Allah Subhanahu wa taala, disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama halnya dengan Al-Qur'an yang berfirman adalah Allah Subhanahu wa taala, hanya yang membedakan ketika Al-Qur'an redaksi dan maknanya dari Allah Subhanahu wa taala tanpa dirubah satu kata pun oleh Nabi. Kemudian kalau hadis qudsi makna dari Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi redaksi diserahkan kepada Nabi. Yang membedakan lagi antara hadis qudsi dan Al-Quran, bahwasanya hadis qudsi ketika kita membaca hadis qudsi itu tidak bernilai pahala, berbeda dengan kita membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala walaupun kita tidak tahu maknanya. Dengan membaca hadis qudsi tidak mendapatkan pahala kecuali kita diniatkan untuk thalabul ilmi. Itu diantara yang membedakan antara hadis qudsi dan Al-Quran. Kemudian kita lanjut ke hadis yang selanjutnya, yakni fadilatus siyam. Wa qala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lisaimi iku keduwe wong kang puasa. Lisaimi iku keduwe wong kang puasa farhatani utawi kebungahan loro. Yafrahu bunga sapa soim. Yafrahu bunga sapa soim bihima kelawan farhatani. Farhatun ya iku bunga nginda iftarihi nalika ing dalem nalikane bukane soim, wa farhatun lan bunga ngindalika irabihi ing dalem nalikane ketemu pangerane soim besok ana ing dina kiamat. Bagi orang yang berpuasa ada dua kebahagiaan. Yang pertama yakni rasa senang, rasa bahagia ketika berbuka, dan yang kedua rasa bahagia ketika bertemu dengan Robnya, dengan Allah Subhanahu wa taala besok di hari kiamat. Wa qala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, la khulufu famis shaimi, yekti utawi ambu bacine mulute wong kang puasa iku adyabu luwe wangi indallahi mungguh Gusti Allah taala min rihil miski tinimbang ambune minyak misik. Nabi bersabda bahwasanya bau mulut dari orang yang berpuasa itu di hadapan Allah lebih atyab, lebih harum dibandingkan minyak kasturi atau minyak misik. Wa qala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum netepono sira kabeh bil ghanimati kelawan jarahan albaridati kang agi-agi ana donya. Qalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, Kanjeng Rasul, wa mal ghanimatu, Napa niku ghanimah ya Rasulullah? Al baridatu, kang age-age. Wa mal ghanimatul baridatu, wa malan iku apa al ghanimatul baridatu, utawi jarahan kang age-age? Qala, ngendika sapa Kanjeng Nabi, asaumu, utawi ghanimah al baridatu iku asaumu, puasa, fisyita'i, ing dalem wektu ketiga. Al ghanimatu Kala, ngendika sapa Kanjeng Nabi, asomu, utawi puasa, fisyita'i, ing dalem wektu ketiga, iku al ghanimatul baridatu, kang aran ghanimah barida. Nabi bersabda, alaikum bil ghanimati al baridati. Qalu ya Rasulullah, mal ghanimah al baridah? Kerjakanlah atau tetaplah kalian mengerjakan ghanimah baridah. Kemudian para sahabat bertanya kepada Rasulullah, apa yang dimaksud dengan ghanimah al-baridah? Rasul memberikan jawaban, puasa pada waktu musim kemarau atau musim panas, itulah yang dinamakan ghanimah baridah. Secara bahasa, ghanimah jarahan atau harta jarahan, harta rampasan perang, baridah agi-agi, yang agi-agi berarti cepet-cepet, al-baridah yang cepat, jarahan atau rampasan yang cepat didapatkan atau apa ya, al-ghanimah al-baridah. Namun yang dimaksud al-ghanimah al-baridah di sini yakni puasa fisyita'i, puasa di musim panas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man, utawi sapane wong iku soma, puasa sapa man, yauman, ing sedina, min Ramadhan, saking wulan Ramadan, ya ghufira, mongko den ngapura, lahu keduwe man apa ma dosa, taqaddama, kang wis dingin apa ma, min dzambihi, saking dosane man, wa malan dosa, ta'akhara, kang isih keri apa ma, ta'akhara, kang keri apa ma. Fa iza tama, mongko tatkalane wis sempurna apa Ramadhanu, wulan Ramadan, la yuktabu, mongko ora den tulis, ngalehi ngatasé man apa dzambun dosa, ilal hauli, tumeka maring taun, al akhiri, kang liya. Fa in mata, mongko lamun mati sapa man, qabla Ramadhan, ing dalem sadurunge wulan Ramadan, akhara, kang weneh, jaa, mongko teka sapa man, yaumal kiamati, besok ing dalem dina kiamat, walaisa, lan ora ana iku, ngalehi, mlarat ing ngatasé man apa dzambun dosa. Barang siapa berpuasa satu hari di bulan Ramadan, maka Allah akan memberikan ampunan terhadap dosa-dosa yang telah dilakukan dan dosa yang belum dia kerjakan. Dan kemudian apabila orang tersebut menyempurnakan selama satu bulan Ramadan, maka la yuktabu ngalehi dzambun, tidaklah akan ditulis baginya dosa sampai pada tahun yang akan datang. Apabila orang yang melakukan puasa pada bulan Ramadan secara sempurna tersebut mati atau meninggal sebelum sampai pada bulan Ramadan yang akhir atau bulan Ramadan yang akan datang, maka nanti di hari kiamat dia akan menghadap kepada Allah dengan tiada dosa pada dirinya, walaisa alaihi dzambun. Wa qala, lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, law adzina, lamun paring izin sapa Allah Gusti Allah ta'ala, lisamawati, maring pira-pira langit, wal ardi, lan bumi, an yat an tatakallama, ing yen to guneman apa langit lan bumi, laqalata, mongko yekti ngucap apa langit lan bumi, busyra, utawi bungah kang agung, liman, keduwe wong, soma, kang puasa sapa man, Ramadhana, ing bulan Ramadan, bil jannati, kelawan swarga. Rasul ngendika atau Rasul bersabda, lamuno Gusti Allah Ta'ala paring izin, andekan Allah itu memberikan izin kepada langit dan bumi untuk berbicara, maka sesungguhnya laqalata, maka sesungguhnya langit dan bumi akan mengatakan, sungguh bahagia bagi orang yang berpuasa karena baginya akan diganti oleh. Digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan masuk ke al jannah atau masuk ke surga. Wa qala, lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, asyiyamu, utawi poso iku junatun, dadi tameng, minan nari, saking neraka, kajunnati ahadikum, kaya dene oleh ngaling-alingi klambi wesine salah sijine sira kabeh, minal qitali, saking perang. Puasa, laksana puasa itu sebagai benteng dari kita dari api neraka, sama halnya baju besi yang menjadi benteng ketika dalam sebuah peperangan. Wa qala, lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, aso imu, utawi wong kang puasa iku, idza aftara, tatkalane buka sapa shaim, salat, mongko nyuwunake ngapura alaihi, ing atase shaim, sapa al malaikatu, para malaikat, hatta yafrugha, sehingga rampung sapa shaim. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang berpuasa ketika dia sedang berbuka, maka para malaikat malaikat akan memohonkan ampunan pada Allah Subhanahu wa taala sampai orang yang berpuasa tersebut selesai berbuka. Wa qala, lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in, iku tetep keduwe saben-saben suwiji, zakatun, utawi zakat, wa zakatul jasadi, utawi zakat jasad iku ashaumu, puasa. Setiap segala sesuatu itu ada zakatnya. Adapun zakat jasad yakni as-saum. Wa qala, lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, naumus shaim, utawi turune wong kang puasa iku ngibadatun, ibadah. Wa sumtuhu, utawi menenge wong kang puasa iku tasbihun, minangka tasbih. Wa ngamaluhu, utawi ngamale wong kang puasa iku mudhangafun, den tikel-tikelake. Wa dungauhu, utawi dongane wong kang puasa iku mustajabun, den sembadani. Wa dzambuhu, utawi dosane wong kang puasa iku maghfurun, den ngapura. Hadis yang terakhir, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, naumus shaim ibadatun, tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah atau dihitung ibadah. Namun bukan berarti kita ketika berpuasa hanya memperbanyak tidur. Tentu dengan mengerjakan hal-hal yang lebih bermanfaat itu akan bernilai ibadah yang lebih afdol di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa sumtuhu tasbihun. Diamnya orang yang berpuasa itu sama halnya dengan dia bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Arba'in Nawawi disebutkan bacaan tasbih dan tahmid itu sendiri tamla'u ma bainas sama wal ard. Pahala yang didapatkan dari membaca tasbih dan baca tahmid itu memenuhi ruang antara bumi dengan langit. Dengan kita berdiam ketika berpuasa itu kita sudah mendapatkan pahala dengan pahalanya bertasbih. Wa amaluhu, utawi ngamale wong kang puasa iku mudhangafun. Adapun amal-amal yang dilakukan oleh orang yang sedang berpuasa, amal kebaikan itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minimal bi'asyri amsaliha, 10 kali lipat. Bahkan dalam sebuah hadis di kitab Durratun Nasihin disebutkan ila sab'i mi'ati dhi'fin, sampai 700 kali lipat. Kemudian wa du'auhu mustajabun, doa orang yang berpuasa itu pasti mustajab, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa dzambuhu, dosa-dosa orang yang berpuasa, mahfurun, diberikan mahfirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian untuk kajian Lubabul Hadis Fadilatus Shiyam. Semoga menjadikan ilmu yang nafi, barokah, manfaat di dunia dan akhirah. Banyak kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.